goyang kok ora iso aku ya. Gak iso. Kudu disingkrahno Mas Sese. Iya ben ketok. Sing wonten wingking ben mirsanine saged acetha lewo-lewo. Welo-welo. Lawa-lawa. Lawa-lawa iki nek nganu kewan kuwi. Den Mas. Den Mas isih gawe dapur cantik iki. Biar Iya. ketok keri terus sih. Ya dapure ya ngono ku nek rong dadi diapure ngono ku. Dapur-dapur napa? Maksudnya dia lagi bangun iku lho Ron, dapur bersih, dapur cantik ngono ku lho, kitchen chef. Mbak Kakung, sugeng sonten Mbak. Becak pati pun tayuke, jenengan beksa mungkin nggih Mbah nggih? Oh nggih. Mbak Kakung saking Sidakerta sambel kemangi. Akeh. Ndi neh. Wes iki aku. Iya, oke. Lanjut sik ya Mas ya. Pira Mas? Jenengan sing nyangen mriki nek ajeng nembak lagu. Jas, ayo Bu sekalian Bu. Sing duwe gawe jane sapa kok kowe sing tok Sing amplopan digawe Pak Peno sing tok buon malah aku lho, Sam. Aku engko nek diamuk Pak Peno kudune buahe nang Pak Peno malah aku Malah aku amplopan entuk Ketman. amplopan terus meneh kiye. Nggih ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Setelah mengarungi liburan yang sangat panjang, 3 hari Rom kok panjang iku lho. aku kesel tengok-tengok malah hecin. Iya ya, enak mergawe ya Rom ya ora kesel malah. Enak aja untuk duit. Iya. Anggen sembah nyuwun diaturke kemengan kagungan kersa menika. Nggih, Pak Peno kalih Ibu Dwi. Pak Peno Bu Dwi menika ingkang wonten ngajeng sarimbit nggih. Nggih. Apa leh Mbak Saridin? Ya ora barbar ket mau tos. Ning guri mang gak nyuwun. Lho, beda-beda ngono. Oh urusannya. alah. Tak kira sekalian nyuwun ngono lho. Eka lho neh njok lagune. Apa neh iki? Iya, kumbang-kumbang do. Oh, Sampun akeh to. alah. Matur suwun nggih Mbak Saridin nggih. Nggih. Pak Peno menika ingkang sarimbit kalih Bu Dwi ngagem biru-biru nggih. Nggih, Bu. Walah kena mau ketarani, Dek. Piye ketarane, Sam? Pak Peno ketara dhuwur. Dur ya. Awakane dhuwur ning Eman Siti. Apa? Rada ireng. Aja ngono, diguyu Bu Dwi kowe. Lah piye terus ngono aku wong kan paling jujur sedunia. Iya, anane. Iki sing kleru trae warnane kok, Rom. Iya, Bi. Anggone biru, birune cerai ngono. Niki kagungan kersa menapa nggih? Walimatul urus. Oh, pernikahan. Penggo, Sam. Masa? Penggo gur beda RT tok iki. Beda RT. Mbak Tika RT 1, Mas Zainur RT 2. Nanggap manggolo kabeh. Ora iki tok iki Pak Peno tok sing nanggap. Mbak sapa? Mbak Tika sama Mbak Mas Tika. Zainur. Mas Nur nggih. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sampun sah nggih. Sampun. Mugi-mugi ya enggal pikantuk momongan. Amin. Adem ayem satu untuk selamanya. Nganteni sing ndi Iya, ya? sama aku celingak-celinguk gak ero. Halo pengantin berdua. Di, Oh, sing nyekel kipas iku. ndi leh? Oh, biru-biru lah cowoke Mas Nur. Menawan duwe gaene Mbak, Ya Mbak apane Mbak kok wis keturu nyamine? Persiapan kok iso. Oh, iya kok bengi apa? Dengane pokoknya Mbak Tika. Mbak Tika. Moga-moga ndang padu karo Mas Nur. Aja gelem, Mbak. Aja gelem kancaku padu pegatan kok, Mbak. Loh, Padu apik ya? tukaran nek apik. Iku lho babarane rondo kancaku. Sing kondo tukaran sapa wong padu Lho, sikile apa iki? papat didu. Layak. Ya, Mas sake- Nur persiapan Lah iya buduk. persiapan saiki sing gak duwe bojo iku lho Peri Cookies. Salah ndek bojo diguak, Dek. Angge niki mancinipun kula sak kanca Charles Lipur. Lho, Iki pacare sapa? Dipoto Rom, action ah, Rom. Foto Action cepet-cepet dipoto.
Pacare Arum nang dinggo nang ana wong kurang saon kok pacarku. Lah sapa Gumun sing aku. difoto ya kowe ngono kok, So. Waget aku tak kira wartawan kondi ngono. Kanca-kanca ya hadir ugi sugeng siang sedaya bapak-bapakku simbah-simbahku yang saking pundi kemawon nggih mungkin disensi satu-satu iki permintaannya banyak sekali. Nggih, niki saking tuan Tuan rumah rumah Mbak Rom. nggih, Mbak Darwati mbak nganten jaluk gending becak pati jumbo karo bapake mau cocok pol. Mbah Kakung yang saking Sidoarjo becak pat sambel kemangi. Heeh nggih. Terus Mbak Saridin aja lali Kumbang-kumbang Mas Dono taline asmara niki Pak Reben ngersake pertemuan Oke. duet nggih Pak nggih. Oke siap lah kalau begitu pun aturi tayuban riyen Pak D becak pati ngaturi sesepuh wonten dusun niki Karangasem. Karangasem. Suwi ya gak kene ya kan. Banget biasane kabumi ya Wahyu Manggala ATE. Aku jek eling nggone kono. Ya wis gak masalah. Ya, monggo. Yang saking tlatah Kudus, Pati Kota, Bumiayu, Pak Cip, saking Doro Kandang, Pasukan Langit, Pak Roni, sisih kiwa, panggung menika sedaya kemawon BML Gabus, simbah-simbahku, Lek Endeng, Bantu Tri, aku kene, yuk. Becak pati mlakune ana prasaja sing nyopir sopan santun tata krama genjetane katik mantep perang resu tumbane ranyuara enak dirasa becak pati rino wengi tetan kembang wira-wiri golek penumpang upaya ora ninggal peraturan kang awasana becak pati nyoto tanah gawe kecewa hebat becak kula terkiti ngatur minang kaya lupa melu terminale Pak becak kula numpak beli napa kurang kula bayar nyambung iki Muncul dumateng sedaya tamu yang sambarawos yang menika ugi kagem Mbah Huti nggih kang ngersake wonten becak pati ugi Mbah Kakung menika wartawan yang lagi streaming Mas SM Londe Bangunati channel WM Lighting Kantong Channel. RHS ya buka sini, cos. Hae hae
isi terutu. Sliramu pamit aku pamitmu bali yang kudomu sepining ati jas nalikane ing wingi kowe ora ngira tumetes elok ning pipi do sliramu Didin dawane lek Didin bali kusuman ning ati among donga lan among pamuji kutha ngayogja kang tansah ngancani sepine rasa ati iki stasiun tuku sing dadi seksi kang piso muga-muga sliramu eling aku do sliramu Tunggu. Oi. Ayo nduk. Halo Mbak Tika. Apa? Wow. Oke baik. Nanti ya. Oke. Iya iya iya. Sampun katuran nggih Mbak Uti, Mbak sampun Nggih. Mbak Darmina, Dek. Mbok Aduh, buak wisane mesti tak iku buak, aku mau. nek bareng ngene ku tak buak kok nggih. Kandhani kok, Sampun katuran menika wonten becak pati ngersake mugi rene penggalih. Iki mang saking temanten ada pesanan yang ada di dapurem, Dek. Di Dapur sing bagian Oh, yang iku. masak. Nyuwune wong reok Ponorogo. Disuruh turun karena itu yang nyawer nanti itu bose kopi Pandawa 5. Oh, pernah denger aku iki. Kopi Pandawa mungkin nggih. Nggih. Heeh. Nek reoke pungkasan pripun biasanya nek pungkasan niku enak Mas ya. Heeh, Nggih. oke mboten napa-napa nggih. Engko nek pisanan malah lemes lho lek dhek kesel kok ya. Malah keselen kok menggurine nek joget nglokro. Engko salto ping pira sayang? 15 30 Oke, gampang, iya. Pak. Wanita tangguh kabeh kok. Nggih, katuran wonten sambel kemangirian nggih Mas. Yuk, monggo katuran. Ada tambahan Mbak Rom? Apa lagi? Babu Cina Singapura. Oh, iya. Puspitanala. Iki mau ya saka WML gabus IC Terutu. Oh, oke tuh. Oke, ya monggo Mas. Cus. Ayo bernyanyi, bernyanyi. Mas Agus. yo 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 sir
aku ngarep salim nek gak salim ah. karo Lady Wayu Manggala jare kok bengi ra iso turu ngono po. Ya, matur suwun Ah, nek aku meri kabeh kancane malah. Imboi 10.000 ndak kena nggo tuku nganu. Iya. Es teh. Bakal matur sembah nuwun nggih rawuhipun mugi-mugi berkah barokah awet tuwa. Yo, Amin. lanjut nggih. Yo. Wonten kumbang-kumbang ya, Mas. Permintaan iki mah ternyata wakeh ya, Cin. Banget Taline asmara, terus pertemuan. pertemuan Terus kok kene Aisyah 2 Puspita Allah. Reot. Reo. Iya, reote iki sing mari reot tenan awakku. Aku mang ndek iso ape mangket lali kok, Dik. Li apa? Lali ngetoprak terus aku buka Google bagaimana cara ngetoprak wagi eling Oh, iki ala mang kowe aku. lali urut-urutane ngedoprak carane. Leren buka Google. Dina prai koyo lupa ingatan aku, Dik. Lah macak iki mang tapi ndelok berarti iki macak lah ndelok tutorial ning YouTube. Tutorial neng aku gak lali caranya nampani saweran Weh. iku gak lali aku ya. Iku nganti tua gak arah lali ya, Rob ya. Monggo, kumbang-kumbang ada yang bisa yuk, Cin. Nyanyi, Cin. Hus. Ayo nyanyi. Orang DE iku. Fanmu. Sayangmu kok sing njaluk kok. Hei, Nyanyi Aa Sariden. Wase. Bakal diwai sarong bar. Hei, ha, Yang punya hei. kabeh Wali Hei, Babi. ha, hei. Mas Anto. Hei, ha, Saya hei. mengkeragan. Pak Tohe saking awet. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Apa disawer anak kowe, Rom? Hei, ha, hei, ha. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau merayu. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau menggoda. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau rayu. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau petik, tak mudah kau petik. Hei, ha. Bunga-bunga di taman, jangan kau merayu. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau menggoda, jangan kau menggoda. Semrel ya Wahyu Manggala. Wase. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, RMHS hei. Seteng. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Mas Boy. Wayo. Aku Hei, ha. biarkan sang kembang menghisap maduku walau sejuta. Kumbang datang, ku tak mau kan layu, tergoda bujuk rayumu. Pergilah jauh, Hei, ha, hei. janganlah Hei, ha, hei. mengharap cintaku, biarlah aku mekar selalu bersemilang selamanya. Jangan kau ganggu aku. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau merayu. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau menggoda. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau rayu. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau petik, tak mudah kau petik. Yo, Wahyu Manggala lagi. Waduh. Hei, ha, hei. Masukkan lagi. Hei, ha, hei. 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 Sugro neka-neka yo. PM audio. Wayo. Aku biarkan sang kembang menghisap
kumbang-kumbang sukanya Sari ya. Iya. Saride. Saride. Yang punya kafe Wali Langen Harja. Siapapun Mas Mbak Bapak Ibu sing wah kepengen apa ya Cin? Bernyanyi-nyanyi ria menghilangkan bersantai-santai. penat. Oh, bisa datang ke kafe Wali Langen kono Iya, ya Cin. gratis, Oh, gratis. ya bayar Bayar, toh, oh. gratis ya Mbak Sari itu rugi rasanya wae kowe. Iya ya. Ya, apa iki lagunya Tali apa pertemuan? Tali. Tali nang Asmara sik ya Mas ya. Ayo monggo urut sesuai permintaan mawon ben kepenak nggih. Pokoknya sing tak aturi sing reok wae Mas. Permintaan ibu-ibu tukang masak kok lagunya tambah terus tambah Lah terus kok aku nggih mangke capek, Mas. lakone malah gak tutup Lah iya. Mas. Mas. Ayo gak apa-apa ayo cus. Tali nang Asmara. Sudah Bang Alek tekone mesti carry ya. Iya. Oke. Hei, ha, hei, ha. Yang dari Kudus. Zumbrel yo. Asik. Hei, ha. Asik wah nyuwun kula. Ayo Mas Hei, Biono. ha, ha, hei, ha. Semoga rumahnya sudah jadi atau belum? Pinkin House sudah jadi. Wah, ya karek nyawer cuy. Iya, ayo Mas. Hei, hei. Ha. Apa salahku? Sudah Bang Nanti Alek. ku ini Bose mie ayam. tanpa Jika sudah. Kalau tidak hari ini kapan lagi asik ya? Hei, ha, hei, ha. Dikening ati medhot ketalini asmara apa pancen Nyawer ayo Bang. Lagune wis akeh Bang Alek. Yo. loro atiku loro tansah saya geronto-ronto rasa iki tetep jroning dodo kowe wis beda. Terima kasih. Kok iki neh? Hei, ha, hei, ha. Sing Hei, ha, ilmuku hei. nganti Hei, kaya ha, teto hei. segoro kali geni kowe lunga ninggalke asik nelongso nelongso ati saya kowe wis citra tapi sumpah setia Sawer, sawer. Ayo Mas Diono. Yo. Asik. Pinky House. Berkah barokah Ibu.
abang-abang biru-biru tak kira medikasi ke aku ternyata mau dicekeli tok ya Mas, Cin. aku kangen nampani birunya cinta karo cinta merah jambu kok sampean lho, Mas. Nyawer boleh kok, yang penting gak joget dadinya ngene wae, gejejer Loh, ngene wae. apa karo turan ngene? Kowe iki lha apa? Kowe iki kayak adegan apa tante? Aku gemes soal nyawer karo joget gantol, nyawer karo turan. Ya nek ngono sing Apa joget karo kayang ngene? nek lanang sing joget liyane gak apa-apa ngono. Wonge tengok-tengok sing joget liyane gak apa-apa. Liane apa iku ya Sam ya? Ada di Mas gak apa-apa iki temene Wahyu Manggala semua. sedulur kabeh nggih. Sedulur semua aman, cuma nyawer kok. Enggak aku turan neh lho Mas malah kok so. Ya wis. Pertemuan langsung wae kowe ya nyanyine ya. Saake Pak Rubin ngenteni ya, Dik. Oke, Pak Rubin. Gak apa-apa Pak nyambar karo tengok-tengok engko liyane joget gak apa-apa. Ya Allah Mas, aku malah kudu gulung-gulung neh iki. Piye? Apa sampean nyawer Mas? Engko sampean ngrasakno karo joget ben piye ngerti rasanya. Rumangsamu gak penak Mas nyawer karo bergoyang lho. Coba Mas sampean go jajal ngedak pinu. Apa maneh nyawer karo nyoteng iki lho tukang. Iya tukang apa gak ndek dhuwit. Lho, tek mbok amuk sing nyawer Mas. Ya monggo. Pertemuan duet ya. Pak Rubin berarti nderek nembang. Monggo Pak, duet gak iso. Nyawer aja Pak ya. Duit mawon. Duet mawon. Ingkang saking Kincir Juwana. Asik. Pertemuan yang kuimpikan menjadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Sakit karena perpisahan kini telah Ayo, Nduk. terobati. Asik-asik, Jus. Kebahagiaan Kita yang tasik, kita hilang tasik. Nyanyi, Bro. kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan Yang ada di belakang semuanya soleh. Makasih. Ayo Mas Dono dipilih Mas. Ayo Dep, duduk. Ferry Cookies. Iku Kak Pian sing HP-nya rego motor. Hey, ha, hey, Halo ha. Kak Pian. Yang HP-nya harga Beat ya, Beat. Sak motor Beat ya. Wow. Sing di to, Sam? Kameranya sebutir Gucci kan Oh, ada. pakai masker Putih-putih. itu. Iya, iya. Walah. Kowe nek disotek ketok wah. Hey, Ayo. ha, hey, ha. Rindu yang selama ini Hey, ha, masih ha, hey. menggunung. Mencair di terpa cinta dalam senandung. Lu aku ya Allah, Mas. Ina, hey, hey, ha, ha. Cinta yang Hey. selama ini sudah Hey, ha, hey, ha. terpendam. Mencurah Pesek, disawar, sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Heh, heh. Apa-apa sentik-sentik sidik-sidik ora apa-apa. Empat Bu, empat. Pertemuan yang kudambakan menjadi kenyataan. Pertemuan Mas yang Dono tunjukkan pesan. kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah kasih. terobati. Kebahagiaan yang Apa, hilang Pak? kini kembali Nek ngerti sakit tembang lagi. sampang ya. Pertemuan yang kuimpikan menjadi kenyataan. Tembangnya tak Pertemuan yang sekatang, Pak. kudambakan ternyata bukan hayalan. Pengen dalu mawon. Ngapunten. Sir.
kasih buat kamu masih walaupun saiki dijolke ya Iya Cin. dijol. Tambah kau Pinky House wis dadi loh. Iya, heeh. Maaf ya Bang Alek ya lagunya masih banyak ini juga sudah sore. Niki mau bapaknya nggih ngersake tambal ban tak tolak mentah-mentah lho Cin. Bukannya kok temambah gitu. Boten nggih, Pak. Mengingat wayahe. Wayahe. Tiada ya Mas. Heeh. Tiada. Ya nyanyi dong. Yuk. Saking babunya Cina ya Cin. Babu Cino Singapura. Yang ada di Singapura lagi nonton streaming. Ini kulina ngomen liveku juga kok. Neng aku nggak ngerti, belum tahu. Mantannya siapa? Oh iya, mantan babu nang Indonesia pindah nang Singapura. Iya ya. Monggo. Apa? Oh. Go. WML nggak bos setelah ini ya? Woi. Apa kue keras? Kue ya? Tukang son kok iso apa ya? Kesempatan kue ya? Wayo. Ha. Anotyo ayu utama ngambar arume kusuma mulat lang prangta agawe sem-sem winolo. Wasik. Wayo. Tak sangka tak sangka ala peri-peri wiri. Dan ku jiwa katon mamanise sekar mekat lan melatiri nonce katon kinelo takkan tiane jagat katresnan. Selain hatiku, Anda yang kau tahu. Rambulan kang sumunat, nyekseni tresno ketemu. Dan ono liya mung sira
semono yang ada di Singapura, semoga Singapura. rezekinya ndang akeh ndang bali nang Indonesia. Iya. Sampeyan syukuran duitnya akeh turah-turah nanggap Wahyu Manggala. Iki wis sore ya ngatur Sore. kali tembang nggih IC Teru 2 Mas engko terakhir aku naragore oke sida Mbak Tika. Remik, Jadi kan- awan-awan lo remik iku lho. Lho re oke gak sida? Gak sida? Gak sida? Situ ya. Oke, ya wes nyanyi sak lagu terus aku kok tak turun mencari-mencari. Ya mencari. Ayo, cus. Ayo Mas. Remik are Mas. Remix Mas, di keramik Mas, kayak rumah Mas Dono. Pinggi ho. Metu ku ndi? Ih bagus banget, syukuran anggap Wahyu Manggala ya Mas. Iya. Oh iya, Dingin. Masa Wahyu nggak mungkin deh. Masa aku menculot Mbak Tika? Aku kok nek miskram neh piye aku ndengi bar miskram. Wes kamu metang-metang ae kowe taram. Lah aku cah piye ngono kok cah. Tokno njaba ben ra meteng ayo, cepet dong mlayu. Njek kursi ae aku kursi ae. Bareng iki lho Bang Alek rasa. Babutku saiki mundak Bang Alek. Aja. Medhot patangan ngono kok ajaremu. Mundak neh mang aku timbangan. Patangan mau sewengi tok. Diku turu wis mundak sekilone. Ya. Oh. Metu nguri ae aku. Liar wetengku malah mijetno. Apa? Lah iku ana anda iku wajib ana anda iku lho, Mas. Anda Pak. Kene Pak. Gimana iku lho, Mas? Lah. Cekeli rasa cekeli ben ceblok lah. Kene Pak. Hati-hati lho, hati-hati peceran lho. Matur nuwun ya Pak nggih. Iyalah Jo. Bila cinta tak terbalas. Tolong ya Mas. Janji hanya tinggal Ya Allah. Cinderella kok numpak Onda. Amit nggih. Nyuwun sewu. Sugeng santen sik kemawon. Sekian Amit lama nggih. aku menunggu. Ning ndi Mbak Tika? Saat-saat Amit. bersamamu. Tenan iki. Dan kini aku Halo, kembali. terima kasih. Sisa menunggu. Gue mau dia. Mbak Tika bisa nyanyi nggak? Semua sia-sia. Aisi Heru, bukti cinta untukmu. Namun yang ku beri tak Ada yang mau turun ya? Satu cuy. Walaan aku cuy. demi Hey ha, hey ha. kita. Hey ha, hey. Terima kasih. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan. Terima kasih. Yang mana Mas? Yang mana? Milih yang mana? Kurang manggone. Nyuwun kerasa Bu. Amin sih Mas Bu. Makasih Mas. Matur nuwun ya Bu ya. Ya Allah, ra mau sampe lo mau plastik ngono. Nomor apa yo?
Just Aisyah turun mengundang rezeki. Iya, alhamdulillah. Tapi nang kene suaraku kok lun ya, Cin. kan dengo. Ya wes gak apa-apa. Tapi kok sama. kene bander. Ah, Kok kene bander. ya. Iki terakhir nggih. Kalian ngerti Gusti Putri wonten reok Ponorogo. Niki sing teng mriki kula napa ditambahi setunggal apa kalih, Bu? Napa Tambahi Dok. Tambahi kok loro. Loro. Tambahi loro. Ya karo iki lho, Eksa ya. Ayo Dok, sen cilik-cilik ngono. Metu ando iku lho. Apa? Risma, jalukane Risma. Ayo Ris. Sampean kok tepang Risma. Iki Bu? Risma loro iki pucet soalnya Oh, lambene. ngefan. Ya. Loro iku. Tak kira roe kok gajah ngono. Loro pol iki ram, raine pucet, lambene pucet putih ngono gak sah. Ayo Dok, gerak cepat Dok. Ayo Mas, dados reok Ponorogo. Ya loro pucet sakake preksa medem. Lambene pucet putih ngono. Hey! Wow. Ya. Hei, Kayaknya Dok nyanyi Dok. hei, ha, hei, ha. Iya. Hei, ha, hei, ha. Hei, ha, hei, ha. Hei. Kasar bro. Ha, ha. Bro, hei. Sabro nih. Hei. Sabro nih. Hei. Ada di tengah lapangan. Hei, ha, hei. Hei, hei. Iku eksa ya sang. Aku wis Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. sing tuwa rasa medun. Boleh rasa medun. Hei, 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 hei. Sing dadi reog tari andu-andutan. Lompat kanan kiri bikin penasaran. Mina, hei, hei, ha, ha. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei. Hei, ha, hei, ha. Hei, ha. Makin asyik dengan goyangnya. Dasar nasib pancen lagi apes tenangan. Penari jatuh keberatan riaknya. Ayo munggah karo joget. Hah? Ayo Bu. Ayo ketek ngene ya. Kayang dok. Wow, bokong. Kayang Rom. Kayang. Wis gak kuat bayake
mateng kuwi iki kok dak micenan ya wah. Iya. Ayo Mas Sudin tawar Mas. Maaf. Ayo Din. Ayo tawar Din, tawar. Din. Waduh. Hei ha. Senenge Senenge. sorae kuwi manggala Tambah semernya hiburan. ada manggala Asing dari ponorogo. Wayu manggala ditimbali bapak peno. Matur suwun Pak Peno, Bu Mbak Tika. Hei. Dolanane kula bajakke mangken dalu mboten napa-napa nggih, cekak sementen atur kula. Mangga ndara, mangga ndara. Caca-caca barang to ndara jenengan? Iya Allah Gusti. Lho diragono sak kurang ajian. Ndarane metu diragono sak kok, Nduk. Iki lho. Mbak Kaji Paujan. Ya Allah Mbak Kaji aku mangke mau isih ketok. Ya Allah. Mas Dono, ngene iki aku sih ndok bober tenan. Mbak Kaji niteni kowe Mbak ora tak ambung kowe Mbak. Ana pajikan nek lungguh kene. Ora ngono aku mah ngajak ngene iki rambutku dawu Mas Sam. Ben bisa ngene wong pirang-pirang ore. Nduk ayo mlebu ben diketok ra iki. Ayo. Fan-fan mah ndak denger nek nggawa anake. Kok ora disangoni nggawa anake. Apa nih? Ya ampun pirang. Bah, omahku karo Marung Surabaya bensinnya tak akal kok mbok sangoni lho, Mbak. Mau aduh karo Marung kok mbok sangoni iki sing omahku boyo mbok sangoni. Kok wis nek kemeng-kemengan nek aku ya, Dik ya. Ditanya kowe Mbak ora tak ambung lho. Bagian kok bengi gak aku mentake lah. Nang leboke mawon apa kudu betake? Iya, aku sih gak percaya karo aku, nduk. Batinmu tak tulungi ngono lho, Mbak. Nek mau lebono kene iki ana pajeke. Ana admine ngono, dadine di ngono kene dhewe ya, Mbak. Kembali ke rap. Sopo? Aku, tenan. Aku kandarane. Lho iki apa? Lho iki apa kok iso melu-melu ae? Maksudnya piye? Lho kowe iki wis kok 200 aku lagi tersangka. Oke, Mbak. Tabai, Mbak. Nek dienggo iki kowe tak kon nyanyi reok neh. Mereka ngambung kan salto. Aku sing salto ora kok Matur nuwun ya, Mbak ya. Seneng ya Pak Ati nggih. Suge-suge rezekine. Wong gak bisa suge-suge, lomo-lomo, muga-muga ya saged ningali Wahyu Manggala.